nek padu karo bojone aja ning kene. Nang apa? Ngono kae delon bekakase go ngalih. Bakul Lho kayak Pak Karyan kok ngawur. Tak kira padu karo bojone. Kayak Pak Bakul kok padu. Iki mau kudon manggung. Diselani sik, Nduk. Nggih. Ben diselani tembang saka Krisnia. Oh, Wong manis kepriye janjimu saya suwe. Jumeneng Nduk, jumeneng. Heeh. Antara buyung. Ini tak sisipi tembang Bumi Langit. Terus judule. Terus ke? Ya. Halo. Arman. Lanjut kutu tendo. Pakan. Kagem Pak Darman kalian sahabat karib inggih menika Mas Sugeng Gambreng Wibowo. Jagongan ke sahabat mesti. Pakan. Sing taban Pak Blum kene sing ireng malah Sugeng ngono. Ora ngerti lho kuwi mau jane melu ndagel malah apa. Kang Sugeng iki ireng kabeh. Pakan
Ora sadar mon jiku akuane jero lho. Sapa? Lah Kang Sugeng. Heeh. Tangane batinku tak kira nggih kos tangan jeble uli. Lah kok kene ireng kabeh iki lah kok nyalami penonton sak men. Nun sewu, Mbak, nun sewu. Badine sing rasani Mbah Kung wong gendeng ndi. Rumah saku. Tangane uli lha kuwi ya termasuk montire Cakra Budaya. Alhamdulillah mau trek iki ndilalah kok yo sok kala mangsa nyambut gawe iki ono sanggengan. Aja ngeluh, aja ngeluh. Mau Disyukuri. iki ndilalah ki pas teko omah iki ora keneng. Nah, akhirnya dibenakne alhamdulillah teko kene kenek. Lah iki ora kenek neh alhamdulillah. Ya tetep disyukuri. Oh, lah mau semok inceng apa to, Le? Kok kok ganti matahari iki? Lah dhek begitu apa ke gadane dicepet, diinceng kok ngesor. Lah kok malah enek wong nguyuh. Aku gak. Lek nek wong nguyuh kelingan nonot ndek ngenane nguyuh ning gedhe bis. Akhirnya bisa di starter, akhirnya dia ya kelomoh no celanane kok ya. Nanti percayamu, lu tenan iki mluwayu karo akhirnya teko anu. Apakah? Tapi lagi nanti. Uyo. Apakah? Ya dok, aja mikir nonot sing anu mau. Pakan nono manu ekuto Bagus. tak pakan ono Sinden, gue senam mulut. Hoe. Hoe. Bagus. Pengrawit. Tombong ngantuk. Hoe. Hoe. Pemusik, ya juga boleh, ya oleh, orang ngantuk. Ah, nggih semangat. Hoe. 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 Terus awe. Oh, alah pemusik koclok. Lah kluduk bisa? Penonton kita mbok kangen. Kluduk Oke, bisa? no. Lah. Bisa iki. Bisa. Hoe. Au. Hoe. Au. Yayo. Rumah aku malah kesirku ngonekke kutut manggung malah ngonekne truwok. Lah malah repot. Tau nek blekok iki. Nino. Wah, aku cara sinden kira-kira medeni. Wah, gampang meteng sama sinden. Sama nek dadi sinden gampang meteng sama. Apa masa ora? Aku lanang kok awean no aku ya. Lomo. Ya nek jaket nu walak-walik aku percaya apik. Melawak kaya complong. Wah. Iki piye to Pak Gudel Banyol kok ora nguyu iki. Kok ngajeni wong sepuh. Ya dan Oh iya. koyo ngajeni to iki sesepuhe pengrawit Kediri. Urung ngerti nek iki banyol nek guyu. Lho lah iya. Iki mulai kanca-kancane do meneng kabeh dikuyu pisan kas. Mas aku Malah kleru sing dikeplak tukang gender dengan. Mas aku. Gajuli tas kok. Ya kaya ngono ku lho. Lho, iki lho gajuli tas kok ora dikuyu. Jan rumah sama banyolane Mak Den. Cacah jan ngono. Ya nduk. Loh, kelirku ning ndi iki? Gila. Bose Banyol lho diguyu cacah. Guyu ta. Kowe guyu apa ngurah? Ngene iki tombok. Yo. terakhir
Traing Noto. Sing bener iki lho, Traing Noto iki sing bener. Nek nana aku ngongkon sapa? Putri Traing Eno. Lah kok ngono. Nah, Traing Noto. Kok diwehi ngarepe ya mari tone ilang Eno. Amin amin. Yo. Pas. Telekut. Jan campur sari iki kayak campur sari ngleges Mas. Tenan englek. Kowe ora tau ngejak no kaya. Ngejak piye Aku wis sekali temu mbok kon nglawak nek acaramu iki. Ngleges. Aku yo duwe kanca ning Ponorogo ngawur. Sinten, Mas? Complong mau. Anggitmu. Kancil. Mesti lucu tenan. Lucu. Tenan. Ya dah. Ambil habis. Oke, pinalak remien Cahayu Prike, pinalak remien. Prikel mangayu ajar meneng kontor manggung. Urusan saka sing kaguan dalem wis diatur iki. Oper Putri kene. Lo. Putri. Iki lho, kaya iki Putri. Sapa nggo rawon kutah? Prige kutah apa to kok? Kuwi mutah ya. Iki Mbak Putri ben jumeneng iki SMA apa dalu Prigel iki. Prigel iku lho SMA wis iso kutut manggung. So nek udakara umur 30 ora ya bangun tontong manggung. Lot gedine dadi manuk apa kae? Liwis. Kalau dares. Oh ya ora iso ya ngantek sepuh mencoba dipanggah kutut manggung. Oh, kutut ki nek tuwek ora iso dadi manuk liyane. Betul. Yang penting awake dhewe bisa apa niki awake dhewe bisa kreativitas yang tinggi dalam dunia permanukan. Oh ngono. Awake dhewe bisa mengawin silangkan manuk niku kula eksperimen, Mas. Oh, eksperimen babakan manuk. Manuk niki Manuk apa kuwi? Kutut kula kawin silangne kali pentet, Mas. Oh, pendet. Akhire Suarane kuku tet. Akhire mati. Kuku tet. Tak kawin silang kali banyak iki banyakan mutu. Kuwi tenan lho. Iya, kawin silang. Akhire mau kawin silang dadine ngono kuwi. Nggih, Mas. Lah terus? Lho akhire yo istimewa. Wis kuwi. Nggih. Wis sakmono kuwi. Nggih, dadi Tambah ono Pripun? ben kreatif. Sok Tapi- ben gawe kutut dikawin silang karo ban bledos. Dadi Dadi unine hur ketekuk tawar. Hur ketekuk tawar. Ngene tepak ngono. iki terus iki guyunen lho, Cak. Iki Ayo. kok apa enek kutut Kayak tok. apa guyu sing gedar iki ra sida wong karo dahar. Pokok kutut tok kawin Nek silang. kenane tak kuwi wah mletik. Jadahe mencolot. Jalan piye malah utune ketut kelek. Ya ora to kaya kuwi sing sehat namine Pak Gudel. Amin, Pak Gudel niki, Pak. Alhamdulillah Cakra Budaya iki saya jaya. Leres. Gudele ora mek trimo siji dadi loro. Amin. Tenan kok. Tur lemu-lemu. Ora apa. Put, Nggih. ana lagu sing dipinggiske buat seseorang, ora usah angel-angelan. Lagu cekak mawon Napa menika? ning rada padhet. Tembang apa kathok kok cekak barang. Ora kuwi jan aku gah aku. Kuwi mrene yahine mrene ketok-ketokan kathok lho. Tapi geding tek aku. mau tembang kok cekak tembang. Ora penggawemu nek yahine iki nyang apa to mrene mangga ketok-ketokan ngono kuwi. Toh.
Lek yahine angger yahine meh isu mriki ketok-ketokan apa ki mau omone. Ketok-ketokan sing cekak-cekak belum masuk Mas aku. Dek karo bojone rada harmonis ki dina. Oh, masa? Manut resepku kok. Apa resepe? Angger dek tak kon gawe kuku bima. Oh. Sing wedok sari rapat. Oh, ngono. Malah aku ning kuwirangan. Nyapa? Lek arep ngombe ya. Nah, apa? Sari rapate tak ombe. Terus Kuku bimane diombe bojoku. lek balik. Aku bareng metu kok kamar mak logat-logat ngene lho. Aku bojoku sing arep lawan karo ngene. Dan mapan. Kuwi kualik jamune. Kualik jamune. Atus kowe piye? Aku iki logat-logat sari rapet tak ombe. Rumah aku. Yo, ndang cekoten. Ing atiku aku nyimpen kowe. Ora bakal tresnamu Masno, tak selehke. Amin. Najan aku wis duwe paksu mani. Enek. Besok wae nek wis bar bapakku ten. Ya, apa? Oh, Mbak Tresno. Iki cekak. Cekak. Ya to ki. Oh, Pak. Selamat pagi buat membelai. Selamat Bapak Ibu para muslimah berbahagia selalu selamanya. Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hatiku aku nyimpen kowe ora bakal tresnamu tak selehke najan aku Awang ora duwe sumpah janji teteku rasa tari pesan gunung tak lompati lompatono wong ayu. Talang ono samudra raja gurih aku cinta tentang ngomong hati apa serak rasa serangan
Lho ngisi adicara ning yain iki tetembangan Rumah Saku jan kepenak. Gayeng. Mbok lagune apa ae pokok penak. Nah, Utut manggung apik. Nggih. Siuning Mustika manggung apik. Penak. Ombak manggung apik. Penak. Rumah Saku. Apa-apa penak. Mbok kapan-kapan iki mbok ya wong telu iki ngedekne wayang wong. Aku Nggih. nek kon ngenake suara Bagong. Wis ya Bagong. Kowe nek nerokne Bagong kaya kalu ilate kok ya. Kuwi jane iki Bagong apa wong bendestrek jane iki. Tapi iki ya alhamdulillah tahun dalang lho klitik iki. Nggih nate niki. Tahun dalang ning Ponorogo nggih nanti niku. Tapi Unggah mboten ning Facebook no wah. Nggih. Tapi mboten sida Mas mergo Dengan pelawak Ki Sentul. Walik. Walik. Lha sing dalang dudu iki. Jalannya Pak Sentul dagelane niki. Walah. Sesuk iki lak November ning Ponorogo, Oktober. Bapak diomongi kon nusul. Kon nusul bapak. Waduh. Ngawur Ya bapak iki warok Pak Sentul rasa nyusul, Mas Gareng wis ana sing nyusul. Ngawur ngene. Camplok-camplok. Anggenmu tren lho, kayak langsung membekas sak yaine lho, kok kelingan terus lho bendina. Hiburane ngoten niku. Karo sapa-sapa nu kelingan complong, terus sapa-sapa kelingan Hiburan complong. ngoten niku. Dadi ya wae lah mrene tak salah model wis complong kok kelingan. Isuk rono awake dhewe ndang semayanan. Heeh, kudu petuk. Kok kudu petuk, ya kudu petuk. Lah iya, aku celukno Sinten? Intan. Iya. Intan Su Complong. Iya, iki ya Toko Ponorogo juga iki. Itu camplok karo Mas Kancil kok ya. Ada tak diteni ada pelawak kok sore ngejak setelan ku mrih. Iya. Enak iki sekali iki. Penak iki sapa enek iki teko karepmu ora teko karepmu aku wis ngono. Ayo, Dok. Tan. Ora dir ya kudu wabuh banterak. Ya ini jumeno iki disune direne ora kajiman. Amin. Nah, Ya ngono lho. aku namanya sing den loro iki. Gayeng iki sebulan terus iki. Malah kaya gilingan kebul. Mbok tawa-tawa, bandane mbok tinehi. Iki kan ada awake kuru lho. Lah mergo jatah iki diroyok wong loro. Jatah iki kan diroyok wong loro. Kowe aja sucana Wah. nuduh aku karo wong liya. Kowe mung samudana Ngerti karo bojone. temani kowe ra tresno. Kowe pengen mangan tak jupuke. Bener. Kowe ngombe tak goleke. Banyu putih sak sekali dadine kok kaya ngene. Kowe aja sucana aku karo wong liya. Kowe mung samudana tenane kowe ra tresno. Kowe luwe tak goleke, kowe ngelakkan cukuke, banyu putih sak segane, datine kok kaya Ngono kritik iki sok nek latihan teko to kowe iki Rumah Saku. Dadi ini kaya ngene iki lha kire iki. Tabuhane penak lek menembang kleru ki lho malian. Piye lha iki payen rung digarap. Iki lagumu ki khusus pakai depot. Iki. Kenapa Mas? Kowe luwe tak cupuke, Pakai depot. kowe ngelat tak goleke, Pelayan depot. banyu putih sak segane, Pakai depot. dadine kok kaya ngene. Bar bola latene ora bayar. Nah. Iki judulnya apa iki? Pakai depot. Anu apa gek gek Lho kok gek iku lho sing gawe kono. kok gek. Samudana kula lali judule. Judule Mas Wandono. Samudana, Samudana. Apik. Ya ampun. Wis mluncur porong iki. Dereng ngenteni sampean iki lho. Lah iya. Ya wis wong loro wis kono ta ngono. Wis top kene. Kowe karo aku. Sampeyan ora, Mas? Sing apik. Dhewe iki pokoke kerja sama. Boleh Iya. ra ngene lho iki. Wis Ojo. usah melu BH kono. Tak Soale ngene, awake dhewe kudu kerja sama ben iso bersatu, Nggih. ana tetemuan bersatu kita teguh. Bercerai kita rukun. Nyang apa cerai barang itu udah bukan proses. Berdua kita tiga. Ngono. Loh. Ora mudeng to? berdua tiga mesti piye? Bersatu kita teguh, berdua kita tiga. Tegese? Lah, Wong lah loro. karo iki.
Player telu. Ya papat no. Lho, teguh ora mojak. Oh iya. Nah, aduh nek iki. Ya 5 no. Complong barang ya sirmu ki. Ora. Ya 5 no. Lah adike teguh. Mas aku gak aku. Ya apik. Intan. Lagune napa? Bebas Teguh. mawon. Teguh lagu. Ala panjenengan bebas mang milih dhewe. Ayo nduk, apa nduk? Isuk ngene iki pokok kowe gelem nyanyi nek aku wis lega Oh, sak betul. ketiga. Yen tak kon nyanyi ngene iki ora gelem lek Mboten isuk. gelem. Tak gelem kula nyanyi sore mawon, Mas. Isuk kula tak ngorok. Jane iki sinden apa kodok apa ngono. Ya embo ya. Aja mbok kukur nek Ya apa to kok ngrayai anu murakno sergep adus to, sergep adus. Napa Cahayu? Tisu Janji basah. kere mawon. Nah, janji kere. Janji. Oh, aku lagi krungu iki janji kere. janji kere. Janji kere iki ya lagune Intan dhewe sing ngene. Alhamdulillah. Iki kapan kowe nggen aku kok tak Ya manut enteni kok jenengan. ya. Manut jenengan padha ramene iki. Lah kok nek nggen aku tak metu, ngono lho karepku iki. Lah nek metu apa krasa? Lho, metu kok kamar, metuki kowe, ngono lho rumah aku. Iki kapan-kapan greges awake dhewe ya diundang lho, Nduk. Nggih ta? Heeh, campur sari rame mbok. Nggih. Anu Mas, Iki buka butik barang e. Oh, lagi nggih. Heeh, iki butik, iki babakan kain kae ya butik ta kowe. aku ya dodol anu kain Mas ya. Kowe Anu. butik tapi dudu kain kowe. Apa Mas? Terima mbubuti pitik kowe. Ngono aku. Ya ampun kalau. Ya pancen aku sak pitik 2000. Batinmu mbadu. Aku ya- Lah kowe lho, kaya Ya, arep keren. slametan, arep gawe joglo kena slametan kae Pak B kae. Kok ning ndi pitike? Tak belehne ngene kluthuk. Nyang kok sak mbubute ning ngono bae mbubuti pitik. Ya pancen aku perusahaan sulak. Mas aku. Lagune Janji Kere. Ho. Oh iya. Mama mama Kowe jarene sayang karo aku, kowe jarene cinta karo aku, nanging nyatane wis kowe susahku, nanging nyatane wis kowe awakku. Tetep atiku, tetep kowe, tetep atiku, dan percaya kowe tetep janjimu, mau ana ing lambe tetep janjimu, mungkin nyatane kere, janji kere. Intan, Budi, Legowo. Bersama dengan Janji Kere. Ho. Aku pusing, saya pusing hati tujuannya, namun kowe cinta saya ini dadi main, diam selingkuh maneh.
terima kasih. Mas Pitik. Dawuh. Kalian genduk kluthuk. Nggih. Menika kula boten wangsul. Kenang-kenangan. Ngono iki ya mbok saki lho jan rumah Kalau saku. enek ya mek iki ngapel. Mulai kebangetan wong. Simbahku terima kasih matur sembahun, kula tak netepi kewajiban kok kapan-kapan iya dina pinanggih malih. Amin amin. Karo kluthuk sing biyen nalika tak hubungi mapan ana Dinas Perhubungan aja kanthi lali. Dilih wonten Polres nggih Cahayu. Siap, siap. Ayo kok Cahayu. Wektune panggah ning tempate sing beda. Matur nuwun, matur nuwun. Kok kecilik, Boten. budal aku sing cekel Pak Polisi kok ya. Mugi-mugi panggih kanthi Nggih. bagas kewarasan Amin. sedayanipun. Amin. Sembah nuwun. Iki Pak Masuri kalian Mbak Ruby Ngatun, Bu Ruby Ngatun to Mbak Ribut ditungake. Nggih. Muga-muga tetap sehat walafiat, Amin, amin, panjang amin. umur, sukses Amin. selalu. Amin. Putrane loro-lorone sing omah-omah tentrem ayem, Bagas waras waris. Waris. Nggih, terima kasih sahabatku siap. Sembah nuwun sanudan saged kempalan sarengan. Oke, keripik gedang keripik telo. Sithik dang water. Pak Sumadi pancen oke. Oke. Apa to kuwi yo? Matur suwun Pak Nur. Ayo, karo nang ngancane Kanjeng Sinuwun. Oh. Konsep kacarita nalika semana sambunging kandha tunggal kandhane siji critane nanging kaya bareng mlakune. Ingkang mapan ana tengahing dedalan nggih Kelurah Kantong Bolong Petruk ya Sang Runggung Jiwan. Loro Mertanggong siji Kedawan ya Sang Sura Gendelo. Laku jantrane rasa tumuju mapaning ngamarta ngambil jejamus kalima sada. Tatan sarana tumiyup saking Gegana Bambang Wisanggrike Petruk. Kantong bolong Gendara melu aku Petruk. Sumepang yang karuna katine kanggo rapuh satanengku Yayi Puntadewa. Koko Prabu. Mboten nyono mboten ngira kalamunta dinten samangke pinanggih kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu mapan ana tengahing marga. Wah, Jrambrong. Wonten dawuh Kakang Mas Werkudara sing diantu-antu teka. Kepanggih lan Jlitheng Kresna kakangku iba kabeneran. Inggih, Yayi.
Nyuwun pangapunten kok dene samangke mapan tengah marga Yayi Werkudara Puntadewa lan Yayi Harjuna badhe tindak dhateng pundi? Koko Prabu, kula badhe sowan dhateng negari Ndarawati. Mugi ndadosaken kawuningan sampun wonten Trimadya Candra. Negari Ngamarta ketaman pagebluk mayang kara larang sandang larang mangan kathah memala ingkang dumadi. Mila menika Koko Prabu muhung paduka ingkang dadya parandununging pitakon. Nyuwun dipun usadani pagebluk ingkang dumadi wonten ing negari Ngamarta. Tumuli saged ambabar jatring kamulyan inggih menika subur makmuring nusa krawan bangsa. Yayi yen to babakan Jamus Kalimasada dene samangke kula ngambil langkung rumiyin mangke perkara pagebluk mayangkara kula ngesagung ngusadani. Namung kemawon kula ngambil Jamus langkung rumiyin Yayi. Badhe kangge sarana anggen kula ndhawaken Lesmana Mandra Kumara pikantuk putranipun Kakang Togog ingkang namipun Tejawati. Dados paduka badhe ngambil Jamus ngestaken dawuh Yayi. Ih, waton mangke paduka saguh ngusadani pagebluk mayangkara. Jamus kula aturaken ngarsa paduka Koko Prabu. Yo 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 e o a e o Petro, nggih, roh dhewe Petro, ngertos. Jebul Sinun Prabu Kresna Narendra licik. Tetela, ndisiki laku kula ngambil Jamus kangge nulungi Lesmana Mandra Kumara. Ratu licik kula idonane nggih Den. Lho, aja. Jamus tak cidrane. Lho, Jamus dicidra, tak colongi. Mengko tak ulungke marang kowe ning kowe kudu ngerti gunane Jamus. Jamus ki pusaka ampuh, apa saciptamu dadi, apa sediamu bakal bisa kasembadan. Siap, Ndara. Golek acara pengarih apa Prabu Kresna? Lan sing dadi manten adimu Slamet Wilujeng. Siap, Ndara. Mboten konangan niku. Aku lan kowe matek aji panglemunan. Ora ana sing ngerti kejaba mung kowe lan panjenengan ingsun. Waduh. Iki pomo tak nggih maling nginceng wong adus barang penak nek ngilmu ngene-ngene iki. Budal ngesaken dawuh Ndara. Rasakno apa Prabu? Mangwa paksi manyura sawung kluruk analungi wancine wus kakatenjang ayo rawang amiwiti netepi rukun limo mrejwana kang sinandang ing donya tumekeng akhir Meneh paduka badhe tindak dhateng Bendagara wong kula nderek Koko Prabu. Wah, aku ya melu. Kula inggih nderek Koko Prabu. Ngiras pantes kula kepengin ngesteni anggenipun Kakang Togog kagungan kersa mantu halah-halah yen mekaten monggo-monggo kula dherekaken Yayi.
panjang punjung kemah ripat lojinawi Berkekuk-kekuk sadulita mel-mel. Kakang Togog, apa marut? Aja kaget aku sing teka ya Kakang. Watara dina iki anakku Bambang Slamet Wilujeng kuwi kena diarani tresna kelawan putrimu Tejawati. Mongko kepara nyata aku utusan marang Kantong Bolong Petruk supaya nglamar anakmu. Ning nyatane apa kowe malah njaluk bebana ingkang maneka warna, malah kok dedawa suasana. Kowe njaluk bebana sinuwun kresna sing kudu dadi pengarit turta sinuwun kudu ngasta jamus ki nalari piye Kakang? Mar Semar. Mokal nek kowe ora ngerti apa sing dadi karepe kakangmu sing gerang daplok kembang pira jambul wanen iki. Nek perkara rabine anakmu Bambang Slamet Wilujeng lan Tejawati iki monggo-monggo wae. Ning kabeh kuwi ora ana critane wong bisa mulya tanpa rekasa, ora ning critane wong pinter tanpa gelem sinau. Ora ning critane wong bisa nggayuh apa sing dadi gegayuhane tanpa budidaya. Mula najan to kowe adikku dhewe nglamar anakku ya kudu nganggo syarat. Sinuwun Kresna dadi pengarik tur jamus sing kudu dadi gawane. Lamet wonten dawuh Pak Ditogo. Kuning mburi kene karo Tejawati Semar barang rene sebab tamu ning Benda Growong iki pirang-pirang. Kene Mar kene. Kene Slamet. Nun inggih Kakang Mbok Tejawati. Kakang Togog. Kakang Togog. Ora perlu dadak nganggo bondo kalani. Najan ning ngono ana Semar Badranaya. Ana anak Semar sing jeneng Bambang Slamet Wilujeng. Ning wong Astina ora bakal kendho nggone budidaya. Anakmu
Tejawati sing menik-menik kuwi Kaporenyata kepeksa tak jaluk dadi putra mantu negara Ngastina. Sebab bebono sing kok jaluk wis tak tinangkani. Sinuwun Prabu Kresna ya wis rawuh mrene, kinarya dadi pengarih. Turta sinuwun ora mung ngasta Jamus Kalimasada. Malah sing kagungan jamus para Pandhawa ya nderek Kakang Togog. Mar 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 malah klothekan ya Mas aku. Kepeksa kowe kudu kok trimak-trimakne atimu le Bambang Slamet Wilujeng ora tinampa dening anakku Tejawati sebab Tejawati bakal dipondhok napa ngono negara Ngastina kinarya jatuh kramane ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Sebabe apa? Lho lah wong ya bebana wis sinuwun Prabu Kresna wis rawuh ki bebana saka negara Ngastina. Mula pun Kakang yen ana lupute nyuwun ngapura ya Mar. Kepeksa nggih sinuwun Kresna lan Gusti Patih Harya Sangkuni. Gandeng bebana ingkang saged minangkani menika paduka Gusti Sangkuni. Mula penglamar ingkang kula tampi nggih menika penglamar saking negara Ngastina. Piap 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 piap. Togok. Kakang Togok. Piye kabare? Lho. Kuwi sapa, Mar? Hah? Lah sapa iki rak sinuwun Prabu Kresna? Lho, lah sing buringe sapa kae? Kapara dina iki aku sing mrapta mapan ana ing ngarepanmu utawa ngarepe prejengamu. Prabu Kresna Ratu Agung Ndarawati. Ingkang dina iki rawuh ana ing Benda Growong saperlu nglamar putrimu Tejawati kinarya dadi jatukramane Bambang Slamet Wilujeng, anake Kakang Badranaya Semar. Sampeyan pengarih anak kula. Iya, Kakang Slembar. Semar kok Slembar iki. Iki sajake sinuwun Kresna nika rada beda. Ngapunten, sinuwun Prabu Kresna nika mboten namung sampeyan sing dadi gumuning ati kula. Mripat kula niki mboten blereng. Kresna nika kok iso dadi loro. Ngoten. Lho, dadi loro ndi? Lah ingkang wonten wingking sampeyan ana Kresna meneh. Wonten. Weh, lah salah. Kaget kok kasep kuwi, kaget kok imbal niku apa enten. Dadi kowe Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Dasar kapranyata aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Lho, mongko Ratu Ndarawati ki ingsun. Lho, ingsun Ratu Ndarawati ora iso kowe ngapusi kowe. Dosa kowe. Ratu Ndarawati ingsun, Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ora bisa. Ratu Ndarawati iki jagat ora gelem loro yen ora cethok iki lho. Ratu Ndarawati won malah mancing. Becak apa piye rumangane kancane iki. Menengo. Wong aku iki mek njaluk ora genah kaya. Ratu Ndarawati iki aku titikane kowe Ratu Ndarawati apa? Aku nggawa jamus Kalimasada. Tokno jamuse. Yayi Puntadewa. Wonten dawuh Koko Prabu. Jamus kok malah gantos ngeten mriku. Nah iki Kresna sing arep dodol rosok ya kowe kuwi. Ora genang wong Kresna jamus kok malah kaya ngono kuwi. Lah dalan jamus kok atus mekaten menika dos pundi wae sik turah titik iki timbangne dikuwak luwung boyo diucane rene sae. Entak kira diombe koproh kaya. Ayo, nek kowe pengen roh Kresnane aku, jamus sing nggawa aku.
Yayi Puntadewa terus pundi? Koko Prabu, kula malah bingung. Paman sing nguni, aduh wis mumet aku lek Kresna dadi loro iki alamat geger iki mengke. Wis senene Kanjeng Sunan Prabu Duryudana. Nek sampean Kresna sadu pundi jamus wis tak gawa. Teng pundi ning bokongku. Aku lek nggo jamus ora angel-angelan kok. Ya apa dadak widlah ngono metu bae ada aku. Wah, genah nek kuwi Kresna sing gadungan. Jamus kok dudu. Aduh cilaka iki. Tagak piye? Nuwun pangapunten gandeng sing lamar menika gawanipun pengarih menika saking Semar Badranaya kepeksa inten samangke biasa wis isuk aja ngeden-ngeden dinten samangke nah ngono ingkang kula tampi penglamar saking Karang Kadempel nggih menika ponakan kula Bambang Slamet Wilujeng tutu karepe dhewe ora wae. Ta. Siap. Ringkes. Yo. Pulang. Yo. Oke. Langsung. Kuwi lah. Sing dadi Kresna mung kowe. Nggih. Kekemu yo ning warung. Nggih no, pesen utang atas nama Prabu Kresna. Kurang ajar ya kowe, Duduk karepe dhewe ya kowe. Leh, rumasaku. Kowe ladala keparat Petrus. Mboten napa-napa ning syarat. Amuk Suramerta rasa ngamuk. Ya ini tak jejeli jadah engko rumasaku ya Pak De. Kowe iki noleh aja irung mlebokne cangkeme kancane kok ya rumasaku. Nggo, Pak De, Togok. Ngapunten niku sarana. Mar, apa Kang? Maju lungguhmu, terangno nang ngarsane Sinuwun Prabu Kresna, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Baladewa lan Ndara sing rawuh. Sun wiwiti amemuji. Dole. Selamat wilujeng rene ngestaken dawuh Rama Kyai. Tejawati rene ngestaken dawuh Rama Mara Sepah. Ndara Prabu Kresna lan Ndara Puntadewa mung kaliyan sampeyan boten tanggap dhateng swasana. Bocah loro niki ora kira dipisahke dening Lesmana Mandra Kumara lan Kurawa. Sebab Tejawati menika yektosipun panjamanipun Sri Sedana Dewa Dewine sandang pangan. Ewa dene Bambang Slamet panjamanipun Jaka Sedana. Ingkang kekalihipun kula puja kaliyan Kakang Togok sabab wis watarana Trimadya Candra nilaraken bumi Nuswantara satemah mahanane pagebluk Mayangkara larang sandang larang pangan. Kanthi srana jamus kalimasada kanthi srana Sinuwun Prabu Kresna kula aturi ndhawaken pinanganten kekalih menika sinartan mbalekke wujude sekawit Sri Sedana lan Jaka Sedana dimen bali wonten ing bumi Nuswantara supados pagebluk menika tumuli sirna saka lumahing bumi uriping langit Ndara. Kalah nganti kekelapan penjaring sun Kakang. Kocap kacarita nalika semana biasane kesaluku tunggal nutupi babanawa sanga Pancandriya kaestis kangkan bringas sajuga kang sinidikara Ratu Agung Ndrawati Prabu Kresna. Sinartan mantram sakti kapanyata dijamus kalimasada liwah landheping Wisnu. Sumunar cahya mencorong tumama dhumateng angganing pinanganten kekalih Bambang Slamet Wilujeng lan Dewi Tejawati. Badar sadadar amblabar dadi wujud sekawit Sri Sedana Jaka Sedana.
Kakang Kobgo, Kakang Semar, matur suwun ya Kakang. Lawa-lawa gumandul. Neng pangkebet-kebet lir melu susah. Matur suwun ya Kakang, dina iki pagebluk mayang Karawa Sirna saka lumahing bumi kurping langit. Merga pambudidayane lurah-lurah kaya kuwi. Sebab dewa Dewine Sandang pangan wis bali mapan ning bumi Ngamarta Kakang. Inggih, Den. Mboten namung Ngamarta ingkang badya mulya najan wonten centhong sawentar Kanigara. Wonten dalem agung panjenengan minulya Pak Mas Huri saha Bu Rubingatun utawi Bu Ribut kanisrana dawuhipun Mbak Nur Kasanah kalian Mas Hendri Fatomi kalian Mbak Lailatul Mubarakah miwah Mas Agus Triyanto. Nggih dene samangkitan sapinaring ana wujuding jejodohan selawase atut runtut dadi keluarga ing sakinah mawaddah lan barokah. Lan kabeh nambah wujuding berkah keselamatan lan karahayon. Slamet sinanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing padha nonton tanggapane. Truk, apa mau? Bagong karo Gareng murgagi ajan nutup lawang Sela Guntaka.